Oh, nah, etan nggih putu, gilen nggih putu. Lah kula nggih disebuti padahal tadi jawabi putra kula ki Mbak. Anu apa? Ya kita gawe men padha karo gaweku. Aku ngono. Lah niku do cedhak segara-segara kabeh ahli kubure sing warga kula napa Lah niku badhe subuh kula jak teng makom mriku. Nah, nyuwun karo pangeran para ahli kubur sedaya. Nah, khususipun menika wali ruwah Syekh Simbah Idris. Nggih matur nuwun nggih Pak. Sing matur nuwun nggih. Ati kula. Sing entuk pitik sitok utuh ndek. Ngaten ngono. Lah niki ngeten Mbah. Sarmen pripun Pak? Sami-sami soal niku nggih putu kula, putu panjenengan, putra jenengan nggih putra kula nggih nggih. Niku disangga tiyang tiga, tiyang tiga. Lah sing nyumpet beras Pak Giana Mbangsi. Pak Giana Mbangsi sengan nyarati carane isarai Pak Upik ben aku nggadon. Nggih. Ya, Pak Upik nggadon. Mriki pasien ngoten niku nggih nyuwun bantuane mandhal ora kuat ajeng Jawa. Lah niku kok sejarahe Pik kowe mrene total. Wingko ya kowe wayah iki kowe magrib mrene total. Ora ning dilah. Iku alamate ya kowe ya ape ngadepno magrib bareng asar ya peteng ndet. Ya tenan mah. Mendung ledek uleng-ulengan ya kaya dingin ngono kae. Lah kuwi iso terus aku ya pas penjagong ya nang kono ya yang upi ijeh ponaan tak depit kono. Walah sono terus bilas ya kuwi. Wong do nglengok Pengko angger nang aku teko. Nah, sing mbok percaya wis kon njalukno bantuan kon golekno nuju aku kowe iso aku iki wong tuwa dipengin banding-bandingno kon ya ya ngono dibanding-bandingno kuwi wong piye le Pik kuwi dipengin nek wis ditangani wong ya le ya aja nek sing nangani kono nek wis pasah sing hajat kuwi lagi aku menang nggih Mbah ngono lho Pik kowe ditongkon Pak ponak aku Giana Mbangsi sak tenan nggih Mbah nek tenan kowe kudu manut karo aku enggak apa perintahku karo kowe kudu mbok lakoni lho nggih tenan kuwi kok bar ya kaya Pak Dia barang kae. Nah Pak Dia mah tak tekoki agak misal nyempet beras. Iki nyempet beras bloko apa ya. Lah kene ngeten ae Mbah. Pokoke nyempet beras sak rampunge napa. Samu barange sak kula gadah damel niku kula suwunake dongaken jenengan lan beneran keselamatane sedaya ya weh. Dadine kowe nuju aku bloko nggih ya weh. Ya bismillah. Nah, Mas tanggal 8 dina wakas waktu gremeng. Lah terus aku delalah Mas. Aku nandur pari ya. Nandur ya kok kali. Iki ape ngabuk neh ora Lah ora ngagungi nak teles piye. Kowe aba-abane lho. Kowe dirasani wong kene, ya wong kenteng kono. Pripun, Mbah? Iki gara-garane Pak Tiapin. Saiki aku ya ngarep-ngarep kowe mrene PT kok sok kapan ndok buka beras. Nggih, Mbah. Kowe ra samrene aku ngono dina Kemis. Masalah aku dikongkon kowe ora sirikan geblak, esuk sore geblake Pak Wahidi nak menawa udan tiba segara Pak Wahidi aku mbutuhno banyu ngono. Lah engko
dina Kamis iki tak parani bar magrib. Ken sesuk sore ken udan ngono. Dadine gawe mah nang minggu nggih butuh dina minggu ya tenan dina hampir pisan bloko. Bar tak buka sore terus udan terus tenggereng terus kae. Terus dijor bar gawe terus. Ya ngono kaya namane aku. Neng aku ya isuk pasian isuk kowe mrupun nggak nang gone Pak Am kono Nyekar yen. ya nggih kalau wong kuno ngono ya digawe pasian isuk terus jam 6 apa ya berdapat nang makam jaman biyen sih do wani tunjukan nang kono nang Soringen ngono Jaman riyen. ngono jaman biyen saiki wis do Islam do ora musik ya. Nadi apa jawabane? Jawab nang Gusti Allah. Aja nang Mbah Bodo. Dan nang kenteng Nggih, ndonga ki yo ning dinggon saged kok. Jenenge wong ndonga. Pokoke Gusti Allah dipisuwuni. Nggih. Udan lah kuwi lho. Kowe pas takon ngene-ngene ora udan. Aja. Kowe udan enggak wis dianu udan ya tetep udan. Kadang ndonga njaluk wong hambane iki diwajibno njaluk. Nah dikabuli kok ya diambah ya. Nah udan ya aja kaget, nak tenggereng ya disyukur. Ora bar sujud syukur karo Gusti Allah. Alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah iki ping 3, tuwa ping 3 ngendike matur nuwun Gusti, kula kadang. Nggih. Lah iya, aja guyu kandhane kowe anu. Lah aku dhek pacar ya ngono terus lah Mbah Sarmen dan jenengan mbon reboake. Dadose niki mbon nah cara mbon gadah sing gadahi damel putra kula ngono, soe mbon badha daupan ngono. Lah niku terus langsung hakim Pak Kaji kula ape dadi ngaos Mbah Mudin gendeng. Lah wong Pak Imah ya ndak ngono dek bengi ya ndak. Lah kula nimbal nyumbang ning sarep ning sulur kula ndek dalu. Iya nek kok iwakan ada wong ngono wong mbok gede.